Ii, Hong ilahing awignamastu. Mengko tunggerat majaku Bathara Tunggal. Sayektine waleh-waleh apa keketeking ngrasanira tumanduk marang tiyasipun bapa. Ingga titi mangsa iki kaya ana gembolaning rasa ingkang kineker mara gage matura Tunggal. Aduh, Kanjeng Rama Pukulun, lepat jagung pangaksama paduka Kanjeng Rama, inggih labet saking sisiping panindak kula, nisting budi tuning patrap. Anggen kula nandhukaken pakarti kados mekaten satemah nuwuhaken getering raos paduka pepunden kula Kanjeng Rama Pukulun. Iya. Sayektine jroning alam cahya iki kabeh wis tak kuwasani. Lamun ana suwiji-wiji ingkang isih durung pana lan mboboti marang rasanira, aja ndadak nganggo rasa tidha-tidha dirgama sangga runggi mara gage tumuli matura Bathara Tunggal. Rama Pukulun, esthi ning manah kula namung gawok lan ngungun inggih labet gesang kula ingkang salira cahya teka benten kaliyan tedhak turuning Sang Baginda Adam lan Kanjeng Ibu Kawa ingkang nyatanipun kagungan piranti inggih piranti alus inggih piranti kasar. Menika kados pundi Rama Pukulun kaparenga paringandaran. Anakku nggih anakku Tunggal sumurupa. Manut sejarah yektine Sang Baginda Adam kelawan Ibu Kawa iku peputra Sang Sis lan Kabil. Baginda Sis peputra Sayyid Anwas lan uga ingkang angka 2 Sayyid Anwar, uga ingkang sinebut Bathara Nur Cahya. Baginda Sayyid Anwar peputra Sang Hyang Nurasa. Sang Hyang Nurasa peputra 3 cacahe. Siji ulun pribadi Sang Hyang Wenang, angka 2 Sang Hyang Wening. Wondene ingkang angka 3 Bathara Pramana Wisesa. Ulun putra 3 Yogi Sira Tunggal apa dene Si Ening lan kadangmu Dewi Yati. Mula nggih yektine babakan iki ingkang ngandhadekake pisaing dat menawa tedhak turuning Sang Baginda Adam ingkang peputra 82, 41 kakung lan 41 putri. Ingkang 80 miyos dampit tegese kakung lan putri. Ingkang ora dampit mung Sang Sis lan Hunun. Baginda Sis peputra Anwas kaya kang wus nandharake ingkang nengenake marang panembah wondene mbahmu Sang Baginda Anwar ya Sang Hyang Nur Cahya iku nengenake marang Reng Kasutapan Tarak Brata. Mula kang saka iku nggih babakan iki kinarya pancatan nggonku bakal paring dawuh kelawan jeneng para kula. Anane menungsa ndarbeni roh ya jiwa kang alus tegese ingsun ingkang dumunung ana ing raga ingkang alus uga isih wujud cahya den arani anasir sejati ingkang asale saka kumpuling daya 4 perkara. Siji Tirta Kamandanu ingkang den arani Rahmani putih kaya dene lintang. Angka 2 Bagaskara tegese roh ilapi abang wujude kaya dene srengenge. Wondene ingkang angka 3 Maruta
iku roh rabani ingkang kuning kaya rembulan wondene genep ingkang kaping 4 suwasana iku dadi piranti nggandhengake telung perkara kaya kang wis sunandharake ngarep mongko sayektine badan jasmani ya wadhak iku dumadi saka sari 4 perkara bumi geni banyu lan angin bumi mahanani 4 bab getih daging balung lan sungsum wondene geni dumadi saka roh ingkang mahanani 4 ya kuwi aluamah amarah supiyah lan mutmainah wondene banyu iku dumadi mahanani 4 perkara ya kuwi jasmani nurani kabati lan kewani wondene angin uga 4 perkara yaiku napas anpas tanapas lan lupus iku piranti ganeping menungsa mula ora aneh lamun ta tedhak ing Sang Adam bisa kesinungan jiwa uga kesinungan raga iku ing ngandadekake bisa anjayeng bawana satemah dadi kekasihing kang akarya jagat handrahing keng puspitorum kasiliring samirana omre sekar kadung kungas kandanyo maweh raras renaning driya Aduh, Rama Pukulun sanget mboten ngintem jebul semanten. Katiyasanipun tedhaking Sang Adam kaliyan Ibu Kawa ingkang asipat wadhak nanging ugi saged abadan alus. Aduh Rama, karaos meri raos sing manah kula. Mengko dhisik sumurupa ya nggih. Aja gumampang dhisik cilik jroning atinira. Sayektine pun bapa ingkang wenang mangeran jagat mranata triloka. Panjenengan ulun ora bakal kalah kelawan tedhak turuning Sang Bagindo Adam. Sira tak dongengi. Nalika semana aku makayangan ana ing Ardi Tunggal ingkang mapan ana ing Pulo Dewa. Aku gawe kayangan ingkang indah bareng wis 300 taun. Akeh ratuning jin ingkang padha ngidhep marang aku. Merga nalika semana pancen aku ingkang sembada murbeng alam. Kalebu ratu saka ing tanah keling ingkang aran Prabu Ari ngrabasa. Memungsuhan kelawan pun bapa nanging ora mangga puliya kasor tanding yudane. Banjur anake wadon ingkang sesilih Dewi Saoti diganjarake marang Sang Hyang Wenang. Tak garwa banjur peputra jeneng sira Si Ening lan uga Dewi Yati. Makaten Rama Pukulun. Iya. Mung sumurupa ya nggih. Nalika iku
aku dijak dening Ngajajil lunga ning tanah Lukmat iku panggonane maul kayat ya banyu panguripan ingkang sinebut Tirta Kamandanu ingkang metu saka mustikaning mendung. Nalika semono pun bapa ngunjuk lan siram terus tak wadahi nganggo cupu manik. Mula banjur karan cupu manik Astagina ingkang darbe sawat 8 perkara. Sawape ora ana liya, siji ora kena luwe, loro ora kena arep utawa ngantuk, katelune ora bakal ketaman asmara. Kaping papate ora kena sungkawa, ora kena sayah, ora kena lara, ora kena panas lan ora bakal kademen. Kuwi sawab daya banyu saka ing tanah Lukmat ingkang mapan ana jroning cupu manik Astagina. Kejaba saka iku pun bapa uga kaparingan saka Mbahmu Sayyid Anwar ingkang sinebut Tirta Kamandanu yaiku banyu urip ingkang metu saka mustikaning mendung saka ing tanah Awindo. Angka 3 cupu manik Retna Dumilah Sutya Sumorot dayane yen to dipuja cinipta ana ingkang kinarsakake dadi apa ingkang sinidya. Sakteruse Lata Mahusakti ya kuwi wit umarewan ingkang oyote bisa nguripake titah ingkang teka pati mongko ana sak jabaning garis pepesten. Wonten ingkang pungkasan peparinge mbahmu layang ingkang wujud pustaka Darya. Iku isi sastra ingkang kawentaring jagat. Pustaka Darya mono sarojane pustaka ing Wardaya ya kuwi tulising budi isi pangeling-eling babagan kasutapan guna kasekten. Iki surasa kaluhuran lan kasektening Sang Hyang Nur Cahya ya leluhurmu. Mula sira aja meri nalika semana ana titaing kang murba jagat jenenge Sang Bagindo Soleman. Nadyanto dheweke kesinungan badan wadak lan nyawa tegese ora wujud cahya, nanging dheweke duwe keluwihan bisa caturan kelawan bangsaning sato kewan. Mula kang sapa iku nggih reh ning kowe durung percaya kelawan katiasaning bapakmu Bathara Wenang, rungokno critaku iki. Eko sanyatane Beres arto palwonu tengran Soya
tresing karsaning sun dening kanyut nenggih menika ta warnane ingkang tansah hayu hayem lan hayem tidem ayem tentrem jinem sasana endah sayekti sesawangan muhung akarya sengsem pasrawanganing titah bantu binantu samet sinamadan daya dinayan anane muhung samyung luhurake kautaman apa ta darunane mangkono sayekti awit saka daya pangaribawane titah ingkang pinunjuling jagat nenggih menika ta warnane Sang Bagindo Suleman wicaksana putus kebak ing kawibawan dasar ngratoni sagung titah nenggih titah tri perkawis manungsa jin miwah satu saka waskitaning nganti bisa sumurup caturaning kewan nujing risa juga lenggah ing Singangsana sinten ta ingkang mungguing ayun tuh menika tetungguling senopati jin ingkang amasta Jim Sakar wastani mubyar cahyanira maweh ayem dadya mangkono panglocitaning driya lamun to kababar para sing reh sanahen kung Hata para hapsari tumonton ring Sang Dwija Kadyogi Warajiwa Kagagas sing tias dahat kewraning karyanira tan antuk samya miyatrengganing prabota ning kadhep gumlap lir pangawening Dwija lunging gadung malengkung kadyubing maruta manda
kabeh para sedulur-sedulurku ingkang wis padha prayoga ana ing sakiwa tengenku. Klebu sira Jim Sakar. Lho nek wonten pangendika ing ngadhawuh Sang Bagindo. Rumangsa bombong birawaning rasaku nyatane kabeh padha ayem tentrem niring sambikala. Mekaten kula wau sedaya inggih labet saking estu padha lan nderek dhateng paduka Sang Bagindo Sulaiman ingkang nyatanipun ing jagat menika tanpa timbang labet paduka tansah caket mringalah. Kang mangkono aja kendhat nggonira tansah manembah sayektine muhung marang panjenengane kabeh titah ingkang kumlip kumlawe rumangkang kutu-kutu walang wong atoga ingkang mapan ana lumahing bumi kurping langit mono kapurba kawasesa dening kapareng ingkang kawasa. Inggih kaluhuran dawuh paduka Sang Bagindo. Kula nuwun mangke Sri Bagindo. Ana apa Sang Sam? Nggih, kula namung badhe nyuwun sesulang inggih labet. Anggen kula dados siswa paduka menika boten namung setunggal taun kalih taun. Nanging kula sanget ngungun cara-caranipun tiyang ingkang badhe dipun kukut wangsul dhateng pangayunan. Tegesipun menungsa ingkang badhe pejah. Mbok inggih keparenga Sang Bagindo paring seserepan. Nadyan sira mijil dadi satu kewan nanging caturanira tan perbeda kaya manungsa. Sumurupa ya. Wong ingkang arep teka patiku ketekan dajal utusan ingkang kawasa 6 cacahe 1. Ingkang metu saka ing jasad kita pribadi wujud sifat wahya kaya embun utawa bisa uga kaya mega putih. Sajroning cahya kono ana wujud jasad putih busanane jenar. Menapa menika ingkang dados warana menawi tiyang menika badhe wangsul? Nanging ora mung iku. Kabeh menungsa kang wis ketekan kang kaya mengkono kudu sentosa, aja nganti korup marang guru-gudha ingkang mengkono awit sejatine iku alam penasaran. Menika tasih alam penasaran Sang Bagindo. Iya, pancen mengkono. Salajengipun ingkang angka 2 metu saka jasad kaya wujud peksi ingkang mawa swara gemrenggeng kaya dene tawon gumana. Uga aja ngandel awit iku goro-godaning alam penasaran uga. Waduh, lajeng ingkang dipunut supados sukma menika saged lumayang tumuju dhateng margi ingkang kasuwargan. Menika kados pundi Sri Bagindo? Mengko dhisik tak tutukake caritaku ingkang ana 3 cacahe rerupan wong bagus, suarane kaya gelap sewu, netrane kadikilat, tutuke bisa idu geni. Mangalat-alat iku gogodaning jasad. Mula aja mbok turut merga iku bakal manjing ana ing alam penasaran ya ing alaming jin setan. Lho niki. Banjur ingkang angka 4 sasirnaning rerupan bagus. Banjur ganti peteng kaya wengi nanging nrus cahyane kaya kaca. Dening kang ana jero cahya sesotya gumilang ingkang tanpa wewayangan. Jroning sesotya kaya mengkono mau ana sifat menungsa. Nalika iku enggal-enggal mustia cipta sucining ati. Sabar sawetara sarta wajib enggal melinga marang para putra wayahmu kang padha arep mbok tinggal utawa ingkang isih mapan ana ing alam kadonyan. Lho inggih. Banjur kaping 5 kaya ana mega kandel ngadeg kaya tumusing ati sakjroning mega katon ana malaikat sarwa putih padha ngajak bali marang kedaton nanging iku isih alam penasaran. Mekaten. Lajeng sasirnaning mewujudan ingkang akeh mau salin kang katon ana utusane kang murbeng jagat sipate cahya maya tanpa wewayangan gedene lir
mrica binubut tegese cilik banget. Padha sanalika banjur ana malaikat ingkang lenggah ana ing kanan lan ana ing kiring. Dene cahya ingkang sak rambut mau yen to dipandeng srana paningal watara suwene banjur manjing ngurat nurut marang tekan mbun-mbunan. Mongko nalika iku nyawanira wis pindha warnaning lintang kasat mata jroning ciptanira pribadi. Mula kang saka iku lalakon kang kaya mengkono mau kudu padha luwih prayitna. Waduh inggih ngaturaken genging panuwun Sang Bagindo. Kanthi mekaten anggenipun miterang sedaya para cantrik miwah siswa paduka kala wau boten kainan. Jernyatanipun paduka ingkang sampun mumpuni agal miwah lembag. Iya. Kejaba saka iku sira kabeh kudu luwih prayitna merga yen sira ngaku ngandel lan pitaya marang panguwasaning Allah. Ora gampang tumanduke titah urip ana ing alam padang iki kudu netepi dharma. Iya. Kaluhuran dawuh paduka. Namung kemawon sepisan malih kula badhe nyuwun katerangan. Apa Jim Sakar? Menawi ingkang murba jagat menika yektinipun namung setunggal kenging menapa? Tasih wonten ingkang ngaken minangka pengiraning bawana. Sapa sing mbok karepake? Mboten sanes kejawi namung Sang Hyang Bathara Wenang. Awit kathah para jin lan para makhluk ingkang ngakeni bilih Sang Hyang Wenang menika ingkang yasa jagat. Mila kula nyuwun katerangan menika kados pundi Sang Bagindo? Sumurupa iku kleru gedhe. Sang Hyang Bathara Wenang ya Sang Hyang Wenang iku dudu ingkang nyipta langit bumi saisine. Nanging iku wujuding cahya. Sariraning cahya maya nanging isih titah ingkang ngakarya jagat. Dadi dheweke ora pantes sinebut ingkang nyipta bumi langit saisine lan dheweke Bathara Wenang ora wenang murba jagat triloka. Nanging kenging menapa? Ngantos ditimangsa mangke Sang Hyang Wenang menika tetep ngaken menawi piyambakipun pengiraning jagat. Pandhita karya wangsit mindha kumbang ngajabing tawang susu angin ngendi nggone yang kaliyeng kangkong isining wuluhung wang yang gigiring punglu isining wuluhung wang yang gigiring punglu Jim Sakar kula wonten pengandika ing adawu. Yen to pancen nemono, aku kepengin ngelikake kelawan kliruning patrap Sang Hyang Wenang. Nggone ngaku dadi pengiraning bawana. Nanging banjur marga apa ingkang bakal tak tempuh. Aja kinira lamun to Bagindo Soleman iki bakal ngobak-obak banyu bening. Ngrusuhi marang kamardikaning liyan. Aduh, mboten mekaten. Sri Bagindo. Titah ingkang tasih kedununganina salah lali lan apes menika kedah dipun engetaken. Awit badhe kados menapa? Allah ingkang nyipta langit lan bumi menika namung setunggal. Kinten kula mboten prayogi menawi Sang Hyang Wenang menika ngaken pangiraning bawana. Banjur karepmu, keparengga kula nyuwun pamit menawi wonten lilaning penggalih kula ingkang badhe ngendharat Sang Hyang Bathara Wenang. Iya, mengkono kena. Nanging milya dalan rahayu yen kena elekna sraning becik. Ewa dening guguk Ngutawaton gajah larembundan tanpa ratu Purbawasesa tak paringake marang Jim Sakar. Nun ngaturaken guwing panuwun. Keparengga kula nyuwun pamit.
Kara kang bala tumingal kang sampo samya ngedali ler dadet wileting kata Daiwang kong mangun sang niti benjang sang aji mijil Ladenya ngedali wuwus trasta Surawilaga. Wuh, ladalah. Bathara menang. Ya dasar kapara nyata kowe sapa? Kesete Sang Bagindo Sulaiman jenengku Jim Sakar. Ana parigawe apa ketemu kelawan Bathara Wenang? Ya. Aku kautus pepundhenku Bagindo Sulaiman. Ora liya ginen ngelingake klihuning patrapmu nggonmu ngaku dadi pangeraning jagat. Kowe rumangsa bisa nguwasani jagat Triloka iki. Sakar, mengko dhisik. Aja mung waton ngucap, ngerti ya? Anane aku jumeneng dadi pangeraning bawana. Mergo aku pengawak cahya ingkang punjul ngungkuli titah liyane. Nyatane menungsa ora ana ingkang abadan kaya aku. Mayuta-yuta bangsa kabeh wis padha sumuyut marang aku. Bathara Wenang. Kowe ngina marang titah ingkang akarya jagat, ngerti yo? Sang Bagindo Sulaiman kuwi menungsa lumrah nanging pirantine genep. Ya lahir, ya batin, ya raga, ya jiwane. Yen sira ora duwe piranti wadak tegese sira isih kaungkulan dening menungsa. Najan to akeh wadya jin ingkang manembah menyang kowe nanging kabeh mau mung jin kang padha keblinger. Kleru patraping panembah ora manembah marang Allah. Nanging padha kleru surup nyembah marang kowe. Mongko kowe isih titah. Panembahing para jin menyang aku mau ora kleru. Dheweke padha sumuyut tanpa tak peksa. Mung pitaya sakmutuwe yen to aku iki bisa murba alam iki sakmutuwe. Kowe ngaku bisa murba alam, mongko ingkang manembah menyang kowe kabeh mung bangsaning badan halus jim lan berkasaan. Isining alam iki ora mung bangsa halus. Ning uga ana wadak tegese kowe dudu sing sifat sampurna. Kusik kang denarani sampurna iku kang kepiye? Tumrap aku kasampurnanku wis nyata. Aku bisa manjing sadingah papan lan mengku saliring kahanan lan aku ora kena pati.
ora ana critane Sang Hyang Wenang kok mati balik kowe. Kancamu ingkang wujud janma menungsa. Menungsa iku isih kedunungan balung getih lan daging. Tegese isih bisa kukut saka ing alam donya. Ratu ingkang aran Bagindo Soleman isih nggawa raga kuwi yekti bisa mati. Mula sing kleru kuwi Jim Sakar. Mumpung durung kebanjur mara gage tinggalen sesembahanmu Bagindo Soleman kowe melu aku. Wah, Drohon Simonon. Nyata laruta sangking Yada sang guru kula. Walah dalah. Ucapmu saya ngaya Waram Soleman. Aku manembah menyang Allah. Atur menang, aku teka kene kanthi Purbawasesa. Purbawasesa karep apa? Dina kuwi aja ngaku kowe ingkang nguwasani jagat Triloka. Cepeten tekan semene kekarepanmu. Ora bisa. Aku wis sineksen kiblat papat isining rina wengi. Ya aku ingkang jumeneng ngasta Tribawana Drohon Simonon. Tak balekake menyang ajal kamulanmu, Bharat.